Debi. Ya, Debi lagunya apa, Deb? Ya. Ki saka Jakarta di Katiman nyuwun lelagon sing ngaturaken Mbak Debi menika saking rumah makan Kumkum dalu punika tetep tasih buka lan saking menikmati utawi nonton live streaming saking Tato Pakusadewa. Yo. Niki mas-mase nyuwun lagu napa mleh. Wis ne ana apa-apa njaluke nehno kabeh. Arep dinggo ngopo brukno kabeh. Njaluke apa turut ana. Niki kalih Mbak Mega nggih. Nggih. Ya nggih. Okay. Heeh. Yo Mbak Mega. Nggih. Lagune Cundamani Mas Endi. Heeh, Cundamani. Heeh. Lagune Durna. Mbleguduk manyar-manyar. Sing manyar-manyar ora mbleguduk, sing manyar-manyar mega empuk. Empuk yo. Ya, diaturke Cunda Manik dados yo. Sek. Nggih, Pak. Nggih, termasuk keluarga besar ibu-ibu PKK dalu punika nggih. Ya. Siap, oke, monggo. Mikirno isi hati opo kenalo kresno iku kati suci hati panggon kumpe tau ngesidik kuatir cito iku bakal ape keuke yakin Sayang.
Neng gentia sanga bogok kawangku sagung jajan nanging sanget hangi gebe sang resikane koputro kanga anjuk sanggeng wiyadin sanggeng wiyadin